Bismillahirrahmanirrahim. Nuwun kawula nuwun. Wonten ngarsanipun para punden sepuh bini sepuh ingkang nembe wawan rembag saha wawan pangandikan. Kawula kumawantun nyiget anggenipun pandhenipun nembe wawan pangandikan wasing gati. Keparang hangadani menggawe ngadicara panggih sirat maja rusan penganten kakung Mbah Putri. Putri Pambayun panjenenganipun ingkang hamengku gati bapa lungguh prasetya ingkang kaparingan wasiat asma pun kenya ayu Eka Nur Hidayani. Wuskatiti pirsa manjing wonten ing sasana rinengga minggah wonten setinggil binaturata ya nglenggahi kursi gading pawukir kawujudan kursi pajaka mulya. Purna anggenya rucat busana kanthi hangagem busananipun satataning putri-putrining kraton. Ingkang katingal abhyarma pating kalebyar pating calorot. Pating pancurat pindho kartika gumingsir papan. Lamun nglenggahi kursi gading dampar pinasri ingkang kadherekaken pandhenipun Rama Ibu. Dasar sirat maja risang penganten putri yen cinandra kadya kurang candra ananging luwih warna. Katingal hangagem cunduk mentul pinasan tata pinatut wonten ing rikma ingkang katingal anjanges. Pasuryan ngidap-idap wis kaya widodha widodari lamun to alis nanggal sepisan. Mripat kocak amblalak damar kanginan sebungkul bawang irung bangir esemu sepet maduntu rintik wiji timun. Gandes luas mrakati pipi nyonduren sak cuwik lambe sinigar jambe. Lamun toha mantesi sira wong ayu kenya ayu Eka Nur Hidayani. Jroning kalih ingkang kepareng hangantu rawuhipun ingkang raka garwa pepudayanipun ingkang kaparingan wasiat asma pun Bagus Dwi Prasetya putra pandhenipun Bapa Mujimin salibit pandhenipun Ibu Yusmiyah. Sirat maja risan penganten putri ingkang kepareng rinunce kawujudan Sekar Melati. Ya Sekar Melati ingkang katingal langgeng harum wus kadya arwing swasana. Sinten ta ingkang keparengan dherekaken menggaing adicara panggih sirat maja risang penganten. Naniji panjenenganipun Ibu Pangadi Busana saking setunggalipun tata rias ingkang anggadhahi asma Kundang Kalaka mita tata rias mijil saking lalatan ingkang hamengku gati. Sirat maja risang penganten putri kenya Ayu Nur Hidayani ingkang kepareng wus ngancik diwasa anilaraken remaja putra anilaraken remaja putri lamun ta wus kawinisuda. Jroning kalih hangantu-antu rawuhipun ingkang raka garwa
Kasuwun saking panjenenganipun ingkang hamengku gati bapa besan naninjih pepunden kawula sesembahan kawula panjenenganipun bapa mujimin. Bilih Serat Majari sang penganten kakung pun Bagus Dwi Prasetya purna rucat busana kanthi hangagem busananipun kasatriyan sampun katingal samekta ing gati sawe going diri ingkang pareng penganten kakung saged kajengaraken wijil saking pati paremak ya sasana panti pamondokan. Nuwun sewu kagem pangombyong penganten keluarga ageng saking Bapak Mujimin. Kasuwun samekta ing gati sawe going diri daya-daya ingkang putra putri penganten sampun katingal dangu anggenipun ngantu-antu rawuh dika Nak Mas Dwi Prasetya. Sekali lagi mohon maaf, bahasa saya campur, nggak pakai bahasa Jawa halus. Kebetulan untuk keluarga besar tuan rumah dari berbagai adat, ada yang dari adat Jambi, ada yang dari adat Jawa. Saya mohon untuk keluarga besar mempelai laki-laki, mohon mempersiapkan diri. Kiranya putra dari Bapak Mujimin Mas Dwi Prasetya akan dipertemukan tepatnya di depan tenda kehormatan tuan rumah. Mas Nur kawula suwun penganten kakung kepareng enggal-enggal kajengaraken saking sasana panti paiwahan. Titaing jalma manungsa mangeja antah bebasan komandhap saking kayangan Junggring Saloka hangantu-antu rawuhipun ingkang Raka Garwa ingkang kepareng sampun samekta ing gati sawe going diri kasigek ungling gending anggenipun penganten putri kalarapaken saking panti pamondokan. Kasuwun saking Bidabayu hanglaras ungling gending kebugiro jumbuh kalian swasana rawuhipun penganten kakung Pandawaning Nun kawula sumanggaaken. Kadoan nih Mas Nur kadoan. Ngopo ora saka sipang telu ana. Kasuwun saking panjenenganipun Bapa Mujimin sarimbit ibu sak kulawangsa saha pangombyong penganten daya-daya anglarepaken ingkang putra pun Bagus Dwi Prasetya.
Saya mohon yang membawa kembar mayang, sekali lagi, yang membawa kembar mayang 2 perjaka ting-ting, mohon bersiap-siap sekaligus satu kebersamaan mempelai laki-laki. Dari Mita Rias ataupun Mita Tata Rias untuk 2 perjaka yang membawa kembar mayang, monggo siap-siap. Lemet-lemet kapiarso tindakira Sri penganten kakung pun Bagus Dwi Prasetyo ingkang kadherekaken panjenenganipun Rama Ibu Ginarubyuk, para punden kakung Myah Putri ingkang samiya hanglarapaken panjenenganipun penganten kakung mus dumugi unggihan kang tinuju. Katingal lengkeh-lengkeh tindakira Sri penganten kakung jinangkah kanthi anggadhahi raos pangati-ati angginya lumaksana wis tumuju wonten ing sasana nirengga ingkang kepareng mlebet wonten ing korining wangunan. Anune ting pundi niku Mas Yoyo? Wis kepareng kandhek anggenipun lumaksana kasuwun Pager Bagus Senopati sakembaran Talangpati Talang Yuda kepareng hangrumine lampah saha hanglarapaken ingkang putri penganten putri. Katingal lamat-lamat tindakira Sri penganten putri hamapak rawuhipun ingkang Raka Garwa. Anggenya lumaksana penganten putri bebasanto hang gajah guling saya caket saya ngalila tejanipun risang binagus Dwi Prasetyo saya caket anggenira lumaksana hanya keti ingkang Raka Garwa. Kandhek anggenira lumaksana penganten putri kanthi hanetra belalak sebungkul bawang kebareng penganten kakung Myah Putri ingkang angasta kawujudan gondang kasih gondang tutur suruh ingkang tinangsulan benang lawe kumlawe astanipun penganten kakung Myah Putri abalangan gantalan suruh gantal suruh ingkang tinumurosipun lamun to beda lawan kurep lan lumayan ginigit padha rasane. Purnanira anggenya abebalang gantal suruh ingkang tinumurosipun saha keparengipun Ibu Pangadibusana ing ancik menggawe ngadicara siram jamas. Nun
Dipun kawula nuwun sawetawis panjenenganipun para tamu kakung Mbah Putri kepareng lenggah anggana raras saged paring palilah barokahing idi pangestu kagem ingkang putra putri penganten. Us paripurna den wijiki tirta perwitasari kawujudan toya suci ya kawujudan toya wening ingkang kapendhet saking Kendhi Pratala. Saha purnanipun ingkang putra penganten Anggenya Anggedruk Bantala midhakan tiga padha pecah saknalika. Katingal pecahing Antiga wus hurek kaya andoyong-ndoyongna sawijining pancak bali winangun Pandhapi Agung. Den wiji tirta perwitasari ya toya suci toya wening ingkang kepareng penganten putri Hanamu nderek Swita dumateng ingkang Raka garwa. Bagus Pasuryanira panjenenganipun penganten kakung Dwi Prastiya ingkang hanggadhahi watak sembada kepareng hangayomi hanentremi hangayemi ingkang Raka garwa pepudayanipun. Saha katiti pirsa bilih wau penganten tindak lumaksana angidari-dari jagat us kaya angidari jagating Nuswantara saha jumeneng kanthi jinajaran akekanten asta ingkang pareng kaleggahaken wonten ing kursi winengga. Panjenenganipun Bapa Lungguh Prasetya anampi kawujudan dodot sidamuki ingkang murninipun abrit plerek pethak rinanggul kinempit kempit Kanjeng Rama Ibu bebasan toka pondok tindak lumaksana anggadhahi raos pangati-ati tindak ira penganten kekalih bebasan toang gajah guling ugia penganten kakung Mbah Putri lulus Raharja saha enggal-enggal pikantuk panilaian Gusti ingkang hakarya jagat ugia nak Mas Bagus Dwi Prasetya ugi kenya ayu genduk Eka Nur Hidayani enggal-enggal pikantuk boneka golek kencana ingkang saged tata jalma. Pramila boten mokal putra putri wayah samya kami tenggengen hanyekseni
menggawe ngadicara panggih Sri Atmajari sang penganten kakung wiwah putri ingkang sampun jinatu krama saha kaijab kabulaken wonten ing Pandhapi Agung Sasana Panti Pasamuwan. Bapa Lungguh Prasetya wis tinggah wonten Stinggil Binaturata surung pangestu panjenenganipun Bapa Besan saha kadherekaken panjenenganipun Widyadari kadherekaken menggahing pager bagus Putri Dumas ingkang cacahipun kirang langkung wonten 50.000 sekawan dasa langkung sekawan. Penganten kakung wiwah putri wis pinarak lenggah kalenggahaken Rama Ibu pinarak wonten ing kursi gading dampar pawukir. Penganten kakung yen Cinandra kadya krang candra ananging luwih warna ya bagus pasuryanira pun Dwi Prasetya. Untuk mempelai didudukan dari Mitarias, ya didudukan, yang mendudukkan bapak sama ibunya, Bapak Lungguh beserta ibu mendudukkan putra putri pengantin. Kanthi hangrapal japa mantra ingkang putra kekalih kalenggahaken wonten ing kursi gading pawukir. Kasembur japa mantra umbul donga Rama Ibu ingkang putra kekalih kalenggahaken wonten ing kursi rinengga. Sumangga silakan duduk untuk mempelai berdua. Pak Lungguh kembali menduduki singgasana di sebelah mempelai beserta ibunya, beserta ibu Mujiati. Dilanjut untuk sungkem di hadapan Bapak Lungguh terlebih dahulu. Yo linolos dawuh pusakanipun penganten kakung. Jengkar saking palenggahanira arsa laku bodhok marak swan Rama Ibu. Mas Yanto terima kasih. Aku mau dawuh ngene ra mudeng pusaka. Lamun to sesebokan nenggah wonten ngarsanipun Rama Ibu kanthi tangkeping asta nyuwun tambah berkahing pangestu duh Kanjeng Rama. Ibu ingkang tansah kawula bekteni saha kawula tresnani.
Kawula tansah nyadong dawuh dipangestu nyuwun tambah berkahing pangestu anggenya hangrakit sekar cempaka mulya lelumban wonten ing madyaning bebrayan. Yonggir anakku sak kaloron Eka Nur Hidayani ya anakku Dwi Prasetya. Ya aku wong tuamu, ya aku bapakmu, ya aku ibumu, mung siji pawelingku. Muga-muga anakku sak kaloron uripmu bagya mulya adoh saka gura-gada lan recana. Siji panyuwunku yen besok aku saya tuwa, yen besok ibumu saya tuwa, mugia putraku sak kaloron uripmu ayem tentrem, ora mung senjata pamungkas nana, ibu tanpa nana. Naninjih gung panuwun ingkang tanpa upami Kanjeng Rama Ibu. Kawula tampi senjata pamungkas Rama Ibu kawula petelaken wonten tengah-tengahing jojo mlebet wonten ing sanubari. Mugia dayanana ingkang santosan. Rinangkul kinempit kempit ingkang putra kekalih. Kanthi tawang-tawang tangis tumetes sing waspa Rama Ibu. Sakedheping netra palilaing Gusti ingkang hakarya jagat tumetes sing waspa dados tumetes sing mutiara. Saha ingkang putri penganten kenya ayu Eka Nur Hidayani sembah sujud wonten ngarsanipun Rama Ibu inji sami nyuwun berkah tambahing pangestu keparengah hambikak marga agung marga ing tengen tinuju. Purnanira anggenipun nyuwun berkahing pangestu Rama Ibu kepareng penganten kekalih kundur saha pinarak anglenggahi kursi gading pawukir ing ancik penggaing adicara kacar kucur plak punjen lumantar ungling gending Mas Rohim. Kanthi ungling gending ketawa Ibu Pertiwi. Heng wilahing nawi gena mas tuhu permana sidhem dedep tidhep prabawaning radri. Lamun to kacandra kadya kurang candra Sri Atmajari sang penganten kakung putri Anggenya. Angayai darmaning wajib ngancik adicara kacar kucur tumplak punjen tampa kaya. Adicara kacar kucur tumplak punjen tampa kaya ingkang isinipun wonten arta receh uwes kuning kacang kawak dele kawak minangka sarana bangking adat Wididana Surakarta Hadiningrat. Raos tanggal jawab ingkang putra penganten kakung ngaturaken kawujudan bebana ingkang arupinipun Mas Picis Rajabrana
Bumbung mongkok penggalipun penganten Putri Hanambi Raja Brana ingkang ngaturaken saking ingkang Raka Garwa minangka bekal anggenya badhe angayahi jejibahan luhur saha keparang bekti dumateng tiyang sepahipun Rama Ibu Raja Brana kaaturaken bombong mongkok penggalihipun Rama Ibu saha penganten kakung lengser kondur saking sungkemanipun Kanjeng Rama Ibu rikala semanten ingkang putra putri penganten wonten garbanipun Kanjeng Ibu selaminipun kurang langkung 9 wulan sedasa dinten kaleraken saha kadhithik hangancik dewasa saha kalajengaken menggawe ngadicara dhahar kalimah gembul bujana Andrawina Ibu Pangadi Busana Mitarias kepareng minggah wonten setinggil Binaturata ngaturaken sesaji dedhaharan raos mongko bombong manahipun ingkang putra penganten kadya kajugrugan wukir sari kablebegan segara madu penganten kakung putra kedhapi pasugatan dulang dinulang hilir gumanti kapartitisaken panjenenganipun Ibu Pangadi Busana penganten kagungan dedulang garwanipun kosok wangsulipun penganten putri andedulang kang Mas Dwi Prasetyo Kanti manising lati kalarapaken sesaji anggenipun penganten kekalih ngedhapi pasugatan kalajeng menggawe ngadicara unjuk tirta suci tirta Prawitasari ingkang kapendhet saking Kendhi Pratala kawujudan toya wening Den Rahabi ingkang putra penganten kekalih saha katingal paripurna hangancik menggawe ngadicara dari Mita Rias ada ingkung ayam ada ingkung ayam enggak ada oke Nun sewu katur sagung para tamu purnanipun adicara unjuk tirta Perwitasari saha paripurnanipun adicara panggih saking kawula Gita Bayu ingkang Hanambi pamundutan ingkang hamengku ganti Bapa Lungguh Prasetyo ugi Mitarias bilih kladuk atur kawula kirang anuju prana andhap asoring manah kawula nyuwun pangapunten ingkang tanpa upami ingkang kepareng kawula lengser saking Pandhapi Agung kanthi Hasesanti Jaya Wijaya Wijayanti Rahayu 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 ingkang samya pinanggih Suradira Jaya ningrat lebur dening pangastuti akhirul kalam wabillahi taufiq hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya kembalikan sarana hiburan Gita Bayu untuk memberikan satu momentum indahnya suasana panggung menghibur keluarga besar dan tamu kehormatan yang hadir. Monggo untuk musisi personil dari GB
Atur posisi barisan Anda masing-masing. Oke, baik hadirin segenap relasi tamu undangan yang berbahagia. Setelah kita melewati beberapa rangkaian acara dari awal, ada serah terima kedua mempelai, ijab dan habul kedua mempelai, alhamdulillah sukses atas ridhonya dari Allah Subhanahu wa taala. Hingga memasuki di adat istiadat Jambi, alhamdulillah sukses. Di season terakhir panggih Serat Mojo sang pengantin dengan adat istiadat Jawa, alhamdulillah tanpa kendala rintangan satu apapun. Dengan cuaca yang sangat luar biasa panasnya. Iya. Bu Sri panas mboten? Pol nggih. Ki aku kok panitia iki juragane kipas enek turahan kipas nganggur ora. Loh Pak ya teman juga hadir, sehat Pak D? Alhamdulillah. Oke. Pandu. Yuk kita aktivitas kembali. Iya, oke. Baik. Sesuatu yang menjadikan satu kebanggaan sebelum artis dari GB hadir, sebuah tembang manis, bukan Jackson, namun suasana dengan suasana tembang pilihan dan permintaan. Monggo Mas Zuma. Terima kasih buat master seremoni kita, Mas Kawi yang sangat ganteng sekali ya, yang sudah memandu acara dari awal, baik dengan versi bahasa Jambi, ditutup dengan versi Kepukiro Jawa. Oke, di kesempatan siang hari ini senang sekali sudah hadir bersama Gita Bayu dan Bujang. Untuk selingan kita coba